nabung. Wah, pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan ngono? Nggih, pun kata pun kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri, lanange bapakmu. Nggih. Alah, nyanyi-nyanyi cahayu ditampa nggih. Salim sih karo Pak Dalang, ru salaman to ket sore. Bocah kok ya rekake pupuran ngono lho. Cul to? Hah? Cul. Kok sik to pupuramu tak sawang wong iki lek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngeton niku. Malah nyamplung mboke bibite. Aja wedi, aja don, aja grogi. Pokoke sing semangat wis pokoke. Sofiana. Piye to aku salah apa neh? Sofiana. Lah Kok aku Sofito? Oh iya aku salah. Tapi kok. Aku ngene 200 gwetun malah. Dikuyo-kuyo karo cah cilik aku. Iya. Oh, dalange gembeng. Ninggal katresnan Sofia. Wis gede kok gembeng. Hek to Bapak Ibu. Meneng tak tonyo suwi-suwi ora. Isine pandonga nguri-uri marang para leluhur, ndongaake marang para-para kang wis sumare. Iya. Dadi upamane yen kula dipun keparengaken usul, syukur yen kula ingkang dipun percaya taun ngajeng pamene tetep kula sing dalang utawi sinten kemawon ingkang ngasta pedalangan. Yen iso dipertahankan klasik kaya ngene iki, mboten perlu ngangge tambahan bintang tamu, men ana bedane men wong piyayi sak jagat iki ngerti. Lamun to piyayi sing ngerti karo inti carine lakon tidak lain tidak bukan adalah orang Kedungombo yang tercinta. Ya, ngono kuwi. Ngono ya, Mak. Nek perkara hura-hura engko liyane akeh, Nduk. Iya, yen kene ya wis ngene iki wae. Iya, ora apa-apa. Watone piyayi kene ora waleh karo awake dhewe tetep siap. Iya, ngono kuwi. Ya saiki nanjake iki cah cilik iki mung ora ngantuk. Ayo coba. Aja kaget to, Nduk, ngono kuwaget ayo. Tak celuk, yo cah cilik. Ayo nanjake cah cilik. Coba men ngadeg coba. Sik neng kene sik golek nembang neng kene. Aku pengen dialog kali jenengan. Tak pamerke neng Kedungombo. Pak Cahyo wiwit tahun 2011 kuwi neng kene iki wis langganan ya. Ngadeg kok Nduk, jumeneng Nduk coba kaya apa. Nah, iki. Adate Bapak Ibu yen tumut kula niki mboten macak sinden ngaten niki mung ngangge kudung ngoten niki. Dadi upami menika nyinden nuwun sewu gelungane kaya ban Vespa nyuwun ngapunten. Nah. Nggih. Ayo Nduk, maturan Nduk. Ayo. Kene sik. Ben aku iso dialog lek ning kene bapak mati engko ayo nggih. Iya. Suwun. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Sinden. Nggih. Piyayi ling gemeske kaya nama lengkap sinten nama lengkap? Nama panggung nopo nami asli? Duwe nama panggung barang? Nggih. Nggih. Yen nama asli siapa, nama panggung siapa? Nggih, nderek tepangaken nami kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah sing ning iklan kae to, Sofi COD kae to. Senes. Senes. Oh iya, kuwi nama panggung apa nama KTP? KTP. Nami asli. Asli, oh iya. Lek nama panggung sapa? Lah niku Sofi COD. Wah iya. Ayo Sofi COD, apik. Kelas pinten Cahayu? Kula kelas kalih MI. MI. Nggih. Isih kelas loro, berarti umure pinten? 8 tahun apa pinten niku? 8. 8 tahun, masyaallah. Daleme pundi? Selang Plosolor. Apa? Pak Dalang ora cetha. Saking pundi? Selang Plosolor. Oh iya. Sing banter Pak Dalang yahine wis budheg pancen ya. Selang Plosolor. Selang. Heh? Selang. Selang ya Nduk. Lah iki enek dalang digetaki sinden ya iki, guys. Nggih, Selang. Kabupaten pundi? Kabupatene pundi jenengan? Ngawi. Oh, Ngawi, nggih.
Kok rekake kaya dandan barang macak sinden ngoten niku. Sampean ben piye tujuane apa kok macak sinden? Ben cantik. Wah, iya. Cantik tenan sampean luar biasa. Wah, jos tenan. Tur yo ngangge gelungan nadyan rada kegeden ning ora masalah nggih. Ning sing penting mriku lak mangkek kembang to. Nggih. Apik nek lek kene kek kembang api. Wah, murung lho. Lah niki sing paling alit lho. Gelungan semono paling cilik ya. Nggih. Oh, alah, nduk. Ora abot ngono kok nggo ngono. Mboten. Ora pengin muwene mboten nggih. Mboten pun kulino kula pakai sanggul. Oh iya. Iya apik. Lah lek ngencepne ning sirah nang ngangge apa? Paku apa, Nduk? Mboten. Napa? Tusuk ke. Tusuk. Napa ke ya jenenge? Takono Mbak Birgita apa, Mbak? Ana jenenge, Mbak. Napa ke Mbak lupaku? Anu jepit sanggul, tusuk Nggih, sanggul. niku lho. Apa niku napa? Lah ya niku jepit sanggul. Jepit sanggul. Lah nggih. Kok rekake ngangge bayak barang, ngono lho. Wong yo nuwun sewu, jero ngangge kotang ngene Nduk sampean. Mboten. Mboten yo sik cilik ora sah ora apa-apa. Bukan hal yang napa niku negatif mboten, ora apa-apa. Jarike yo apik. Saiki sampean pengen nembang apa njajal aku pengen ngerti. Apa? Ayo. Sing ngeten dangdute niku lho. Wah nek dangdute. Nggih. Lek dangdut kok syaratnya sampean kudu egolan lho ya. Nggih. Apa iso egolan ra dibokong nomo sae. Wis ra apa-apa, sing penting dicoba dhisik. Ning kudu enek bawane. Ngangge bawa ya. Nggih. Oke. Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Tapi bawane kula dereng diajari. Wah, bawa apa wae ora kudu ninggal katresnan paman liyane ngono sing enek bawane apa Taman Sari apa-apa ngono kuwi. Apa Yen ing Tawang. Yen ning Tawang? Nggih. Oh, coba kaya apa yen ning Tawang. Bawane sinom ki, Nduk. Sofi. Ayo nggih, coba. Wis saiki rene ora apa-apa, wis. Nah, nggih. Lek ngono-ngono kaya ngono cah sak biting ayo. Ayo coba pamerno ning Piyayi Kedung Amba, nggih. Sinome. Ayo. Kok sinom? Lagi bawane kan sinom. Yen ing Tawang to. Iya, aku sing salah. Heeh. Bawa yen ning Tawang. Ayo, bener nggih. Ayo. Wis ben aku sing salah, Nduk, aku sing salah. Nggih. Nggih. Nano, semono Cahayu. Kemengkling kaya ngono kuwi. Ha iya pancen ya cah jos iki. Luar biasa. Terus Nduk kaya apa, Nduk? Sae nggih suara kula. Aku arep nyauri piye sae napa awon apa arep ngono kuwi ora. Ya mesti sae dikeploki piyai sakmene kaya mesti sae suaramu, Nduk. Apik luar biasa. Jos tenan. Ya. Terus Nduk, ayo. Tani. Ayo. Langit. Janji-janjiku Caci lisan jendit barang lho ayo. Mbak Tuti angger ngono iki malah munggah ayo. Lah iya.
Ya udah, sap. Nggih pancen sing kelas loro pamane sok don grogi niku biasa. Neno. Ya. Sawang-sawangi wajah iki kaya cilikane Bu Kesi. Ayo. Ayo, ngono kuwi mlumpuk ngono kuwi. Ayo. Nano. Mas ingsun pra sapa piye nyapa? Tangi sing tias. Pedhotane bener kuwi, ayo. Nganteni padang bulan Nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Sofia, luar biasa iki. Cah kelas loro lho, ngatasi sing kelas loro SD 8 tahun wis iso kaya ngono, elok tenan. Napa ibuke sinden, Nduk, sampean? Mboten. Ibuke iso karawitan ibuke nggih. Mboten. Masyaallah guru. Mboten. Lah ibuke napa? Petani jagung. Wah. Petani jagung, ngopeni jagunge bapakmu. Mesti bapake mesti dalang, Pake. Mboten. Bapake yoga pengrawit. Mboten. Lah budayawan. Mboten. Lah apa bapake? Petani jagung disambi melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang melitur. Nggih. Melitur sampean apa? Ibu. Oh, melitur ibu. Malah ibuke dipelitur. Ayo. Ibumu aja dipelitur, dimelamin. Ayo. Nggih, betok ibu dimelamin. Lah niku kilap-kilap. Weh. Lah ibumu ndi ta? Ibumu ndi ta? Oh, teng mriku kalih bapake. Alah, kok ya elok. Engko sampean pamane kalih Bu Kesi disangoni ya disetorne teng ibu nggih. Mboten nggih, dipek dhewe. Nggih. Nggih tumbas napa? Kula tabung. Wo ditabung, pinter. Aja diparingi ibuke ya ndak nggih lebon panci engko. Ayo. Lagi coba kaya apa langgame Sofia. Ayo, yen ning Tawang. Ayo, kudu sinom memang. Kudu. Ayo. Mboten. Nggih. Lah iya mboten. Ayo. Cendek Sofi. Ya. Sekedap, Pak. Napa? Napa dalem? Kula anu ngertos Pak Lurah. Pak Lurah Pak Aryono. Pak Lurah mriki. Ngapa? Ngertos pripun? Ngertos kula? Lah lek ngertos terus ajeng napa? Mboten. Mboten piye? Kula duding. Kula tuding sing ndi Pak Lurah njajal? Oh iya. Ketake tau nonton Jo Kluthuk kuwi. Lituk Pak Lurah ndi? Lah menika. Senes. Hah? Sing golek sinyal. Oh, golek sinyal. Heeh. Apa temu tawere cilik kaya ngono? Sinyale lemah ya. Lah tangane iki jempole dingenekne tak sawang kok kene kaya jahe. Pak, angkat tangan, Pak. Loh, Pak Lurah ning mburi kelir kene temu ingkang mriki, Nduk. Arep nyuwun apa to? Aja nyuwun sangu lho, Pak Lurah entek wis akeh malah nyuwun sangu. Nggih. Engko nyuwun karo Bu Kesi ya. Mboten. Mboten. Loh, lah kok ora gelem disangoni berarti? Kula nyuwun ibu mawon. Ibuke sampean dhewe? Nggih. Alhamdulillah Bu Kesi ngirit. Nah ya.
Lah iya. Wis rasa ngrembug winduk sing penting nembang sebo kaya apa. Ayo langgame yen ning tawang. Ayo Sofia. Weh. Sekejap. Ayo. Cuh. Ayo bocah pinter men. Sekejap. Ayo sekedap ra apa-apa. Ayo. Kula tak mimi. Oh Mimi, ayo. Ayo, nggode apa iki nek padalang iki apa piye? Ayo. Khusus ayo. Ngelak bocah iki alah. Alah mesake. Ngunjuk air putih, lek Mbak Winong biasanya banyu aki, Nduk. Ayo. Ben powere kuat ayo iki. Wis ngunjuk saiki, apa kaya apa? Ayo. Tepuk tangan iki bocah ajaib tenan iki ya. Jan elak. Tondo tris. Non? Setunggal meleh. Ya setunggal neh ya kena ning iki tak sangoni sik. Nggih pancingan men sampean saya semangat. Purun mboten? Purun. Nah nggih nyok ditampani. 20 napa 50 mawon ngoten lho. Ngene iki contonen. Lah tak amplopi 20 napa 50 lho Ndeng sinden. Bocah apike kaya ngene kaya. 20. Nggih, kula kegeden nek nang niku. Ya wis, yen pancen 20 iki tak kei 100, susuk 80. Ayo. Mboten? Mboten nggih. Ora ditampa tondo terus. 2000. 2000 nggih ning parkir kuwi engko ora. Nggih.
Ditampa ora apa-apa. Nggih, spirit sampean. Saestu niki. Saestu kapan aku guyon ora tau guyonnya. Nggih. Matur Arep nggih apa duwite? Nggih niku apa? to. Nggih. Kudu cetha nggih apa aja nganti boros-boros lho. Nggih napa? Kula tabung. Wah, pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan ngono? Nggih pun kathah pun kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri, lanange bapakmu. Nggih. Alah, nyanyi-nyanyi cahayu ditampa nggih. Matur suwun. Salim sih karo Pak Dalang, ru salaman to ket sore. Bocah kok ya rekake pupuran ngono lho. Cul to? Hah? Cul. Kok sik to pupuramu tak sawang, wong iki lek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngeton niku. Malah nyamplung mboke bibite kaya ngono kuwi. Malah wis mboten pareng. Ya, ra apa-apa, Nduk, tapi ayo. Coba apa? Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan, wah iya. Didangdutne. Didangdutne. Dangdutne? Oke, siap. Coba kaya apa? Pertama dangdut apa langgam sik? Langsung dangdut? Nggih. Ning egolan lho ya. Nggih. Lah egolan kok tak tambih neh 50. Ayo, Coba kaya apa? Ninggal katresnan. Ayo iki ya dipundhut karo Bu Sri Asih sing saking Surabaya. Nggih. Menika dipundhut ki ana bingkisan kaya ngene. Yo, ninggal katresnan diaturke karo Sofia, kunjuk dumateng sedaya para pamirsa. Yo, pamerna Nduk. Aja wedi, aja don, aja grogi. Pokoke sing semangat wis pokoke. Sofiana. Piye to aku salah apa neh? Sofiana. Lah aku Sofito. Oh iya aku salah. Tapi kok aku ngeneh 200 wetun malah. Dikuyo-kuyo karo cah cilik aku. Iya. Oh, dalange gembeng. Wis ora apa-apa aku arani gembeng ora apa-apa wong nyatane aku sarung TK mbiyen ngangge rokok ayo. Lho saestu Bu, kula mboten kojah mboten ngapusi. Kula niku jane Mbah Syukuran niku putrane lak sekawan. Nomor 1 niku lanang Mas Kalingga, nomor 2 Mas Kangko, iki lanang neh. Pengin duwe anak wedok direwangi tirakat, laire lanang melih kula. Watak kula jane kaya wong wedok alus ngoten niku asline nggih. Janjane arep dadi wedok, akhire dadi lanang mergo bahane enten sing turah. Ayo dadi lanang. Yo ninggal katresnan Sofia. Wis gedhe kok gembeng. Hek to Bapak Ibu. Meneng tak tonyo suwi-suwi ora. Ayo nggih. Ora apa-apa wis Nduk, ora apa-apa. Ayo. Yo ninggal katresnan dados. Yo Mas Mbak, yo. Thank you.
diparingi karo Mbah Kakung kuwi. Oh, akeh. Suwan. Nggih, salaman sik, salaman tangan. Salamane duwe pindahan kiwa. Oh nggih. Nggih, dipindah kiwa sik, pindah kiwa. Ah, salaman dicium kuwi astane dicium. Ah, ngono kuwi. Lah niki Pak Waris Sugiono kuwi lho, entukno lho. Matur suwun, Bapak. Nggih, matur nuwun nggih Pak nggih, sembah nuwun, nggih, sembah nuwun. Pak Waris matur nuwun. Entuk akeh to? Nggih. Sing 200 balik rene. Mboten. Lah nggih pancingan kuwi mau guran kok. Mboten. Mboten? Mboten. Wah, iki bae ngerti dhuwit bae. Ketoke mau njale ku 20 mawon. Kula 50 mawon. Alah, entut. Mending sing marahi mboke kuwi kaya nggih. Pak, gamelane mantap. Gamelane mantap ya. Nggih. Nggih, mantap. Oh iya, nggih, luar biasa. Lek gegem dhuwit iso kuwenceng kaya ngono to. Ben gak ilang kok. Wah, iya, ilang. Alah, aduh, bocah. Sampeyan nganti gara-gara kuat ora engko? Kuat. Kuat? Oke, lek kuat tak tambahi selawe engko ya. Gara-gara nggih. Saiki istirahat dhisik, mergo kopine teko. Ya. Kula mboten kopi niki. Wah, aku nawani yoga-yoga ora sampean ora. Ya wis. Oh iya. Bocah marai gemes ora suwe-suwe. Ayo nggih, terima kasih. Memang aku gemes. Ayo iki lek kumpul Ganti madang pora, karo Pak. napa? Ganti pora. Ganti apane? Sandinge. Sandinge ganti no. Oh. Mulai karo sasi nembang sampean terus boros aku. Barat ya. Mbak Birgita dhisik ya Mbak Birgita kaya apa? Men jumeneng Arum Bali. Yo. Berpacu dalam melodi. Yuk. Birgita Ayu Setiani sarjana seni tasih family kalian Pak Yoyok Njodipati. Ya nggih. Pernah apa nduk sampean karo Pak Yoyok? Keponakan, Pak. Oh, pulunan. Iya. Nggih. Dadi iki padha karo jenengan sowan ngene Pepunden ya nduk ya? Nggih napa? Nggih. Mula lek sowan ngene Pepunden ora usah ngrembug anggaran, ya toh? Lho, ya enggak bisa, Pak. Ngapunten Bapak Ibu, kula niku asline niku iri kalian Dek Sofi kula niku. Lah ngapa? Kula niku nderek jenengan to, Pak. Pirang-pirang tahun mboten nate jenengan sawer kula lho, Pak. Bangeten jenengani. Lah kowe tak sawer gelem. Purono, Pak. Ning enek syarate. Napa? Kaya Sofi. Napa? Dadi gelungamu ngangge ban Vespa, gelem ya? Ayo. Kaya Mary karo cah cilik ngono kuwi. Iya Pak, jenengan ini mesti ana sinden nyari mesti alah-alah dialem-alem sing lawas mesti dilupakan. Lelaki emang seperti itu. Nek wis entuk sing nyar sing lawas mesti dilupakan. Ing atas iki karo cah cilik mosok ya cemburu, mosok ya iri ngono kuwi lho. Pak, jenengan tuh sebagai pemimpin niku harus adil, Pak. Adil, Semua iya. sinden iku kudu ya disawer, Pak. Ora nggur satu tok. Apa aku ora tau nyangoni kuwi? Wong bar wayangan nyatane mesti amplopmu ya kandel-kandel kabeh lho. Lho pas niki ya pas tampil kok. Ya saru mosok sakmono gedene disangoni ora. Lek semene iki pantes. Nggih to Pak Bu nggih. Wah. Berarti nek wis gedhi gak entuk disangoni, Pak. Ora entuk saru ora ngono kuwi. Ya wis nek aku tak nyuwun Pak Lurah.
Pak Lurah. Heeh. Pak Lurah iki kari setahun kuwi wis ludes entek-entekan. Ah iya piyayi kuwi mesake ya malah dijaluki renor. Mboten Pak, namung guyon nggih Pak. Nggih, piyayi Dumombo kaya ngene iki lho, Bir. Nggih Pak, kula niku remen sangat Pak mesti teng mriki niku penontonnya niku sangat-sangat royal. Maksudnya niku dari tahun ke tahun niku nggih penontonnya nggih kathah ngoten lho Pak, mboten berkurang napa bertambah, pokoknya tambah bertambah malahan Pak. Nggih. Nun sewu yen wayangan teng Nganjuk ta pundi kemawon, yen sore limbukan iki penonton kathah niku lumrah. Nggih. Ning teng mriki enten bentene. Engko bar limbukan isih akeh sing mirsani. Lah, Titenono wae. Apa meneh teng Kedungombo niki tanpa bintang tamu lho penontonnya membludak Pak. Jos. Lah iya kuwi sing pancen spesial Dumombo iki kaya ngono kuwi. Mula awakmu nembang sing apik Bir. Ayo, nggih. Enten pamundutan apa mboten Pak? Sing era sekarang wae awakmu tak bebaske. Ayo. Oh, era sekarang. Heeh. Apa ya Pak? Sing mirsani. Bilih enten pamundutan Bapak Ibu. Mboten. Podang kuning. Wo, podang kuning iki, Pak. Ayo ora apa-apa, mung kuwi katresnan kok ya. Ayo. Ya wis, Pak. Podang Kok kuning. disawer lho, Pak, kaya Dik Sofi ya, Pak. Mboten, Pak. Aja kuwatir engko bar nembang tak nehi iki. Apa itu? Boto. Ya Allah, jahat, Pak. Iya. Ya dibawani Bir, coba kaya apa. Ayo. No. Ya. Nadyan wujud temong paksi No. agawe talineng Ya iya. halus manis nang semahake Suarane apik. Dedeke ya entuk njaran teji kaya ngono bocah ya ayu, komplit. Iya, sing elek tekone. Ayo. No. Golek isi podang jenar iba bunga engah nyanding bisa dadi Monggo dibacotake podang kuning. Podang kuning doa terbaik untuk warga masyarakat Kedungombo. Podang adalah burung yang bisa terbang tinggi. Kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedungombo tahun 2025 menuju masyarakat terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Amin. Ya Bir, tarik. Oke, dados. esok awan ning omah
Mbak Birgita Ayu. Ya. Nggih. Gubuk Semoro nggih, Mbah, matur nuwun nggih, mengke nggih. Ya Allah, Pak, ternyata warga Kedungombo baik-baik semua. Birgita bae ya disangoni, Pak. Ya. Ngono kuwi anggere disangoni ya dilem ae. Terima kasih nggih Bapak Ibu. Oh, anu Pak, tak gratisi pantun aja, Pak. Apa? Tuku timbo karo jamur. Semoga masyarakat Kedungombo panjang umur. Allahumma amin. Pun, Pak. Ayo wes. Mula gampang entuk duwe wong pancen ya raine kaya kota amal. Napa, Pak? Oh iya, Pak, mengke anu gantian, Mbah, mengke gantian nggih. Nggih. Wah, iya. Aduh. Wes ngene gen leko. Ngene Bir. Sampean karo Nong ya Nong. Teki bonus loro wis sisan. Anu iki bonus langsung 2, Mbah. Nggih to. 2 iki kudune ya tambah 100 to, Mbah, Mbah. Ah, wes. Ya Nong ngene sisan Nong. Nggih. Nggih, Mbah, matur nuwun katresnanipun. Nggih. Gubuk Asmara. Monggo langsung kemawon ya, Gubuk Asmara. Ha iya, yo. Tak tung tak durung tunggong. Ha iya. Ya, Mas.
lek enom ngene iki ya Pak ya bagus selalu. Ayo. Cetetan sajroning ati. luar biasa, energik sekali. Ayo. Sos, ayo, nggih. Lakon wis dipaket karo panitia, ya kuwi Panji Pamungkas utawa Udan Mas. Udan Mas. Tegese udan ki simbole penguripan, Mas wis ngarani mujudake pandonga kagem para warga masyarakat ing Kedungamba. Muga-muga tansah antuk pengasih saka Hyang Agung ingkang andayaning Kedungamba kebak ing Reh Nugroho. Iya. Mulya kripik gedang kripik tela ya, Mak. Ripalungguhan iki mbacutne gelaring crita muga-muga lakon sing kababar bisa dadi kaca brenggala. Ya, monggo tak dherekake.